nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa. Yo, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru. Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film iki? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Le. Wedi. Cilek. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek kudis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora usah wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramaane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ngetok jenggonmu kowe. Aduh, aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arti kelabange kembung ae aja, Mak. Anjuk kowe tekan kene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipa nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Kowe iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkeang mati dening aku. Panggo, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya.
Wong ki nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglesak dhewe kok. Ada. Iki mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh, maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene Mas. Yo. Truk susuhe truk kok tur ya mulai ya ngomong mulai ini percuma iki buang-buang tenaga kok iso asemak diwane ampuh kaya kowe mau ketonyo bola-bali Gong kuwi lho bathuke menjoto tak gunyer mari kok iya rasa semelang aku anggere muni menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok Truk oh wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arandas. Usuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kunang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kowe disembah sik, kowe ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajane. Tenagam iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong, ingat